nganti dina samenggono ora nate digawe apa sing dadi dawuhe adikku Bratasena. Nek wis kaya mangkene sapa sing kudu tanggung jawab, sapa sing kudu iso madangno ana ing negara Amarta iki. Cinta aku. Iya bener Yai. Nek wis kaya mangkene sapa sing iso madangno, sapa sing iso balekno Mustaka Retna kang oncat saka negara Ngamarta kene. Terus karepku kaya apa? Mulayu diupadi Bratasena ana ndi lungguhe Mustaka Retna kang oncat saka negara Ngamarta kene, ayo munggah gunung mudhun gunung mlebu alas metu alas Bratasena. Sapa mangerteni ana kuno dununge Mustaka Retna karya slamet adikku Bratasena nuturi apa sing dadi kandhane cerita makaku. Yen kaya mangkono Bratasena ora sakami bocah kaya dening arek cilik wingi umi Kakang Nalendra yayi wonten dawuh kula nyuwun agungipun samudra pangaksama Bratasena pun kakang ya jaluk gedhining pangapura ya Dik. Ora dadi apa bareng kutha aku ning samudaya yen Mustaka Retna wis balik ana ing negara Ngamarta kene tindakno apa sing dadi penjalukane Mustaka Retna bareng kutha aku gedhekno rasa syukur marang Gusti kang akarya jagat. Ing ana para leluhur kang wis sowan ana ing ngarsane Gusti kang maha suci, jagon tinggalani para leluhur kunta barep aku. Terus napa yang dados ature Yai Bratasena Yai to nuwun-nuwun kasinggihan dawuh dalem Kakang Nalendra bilih kados mangkaten ingkang rayipun Kuntadewa ngesmakaken dawuh dong ya kaya manggundu. Oh iya dari rampung anggira imbal wacana anggen durasa sinten to ingkang yupepe mlebet wonten ing negari Ngamarta. Ampuna mijil saking kahyuangan kaendran putra saking Dewi Bathara Endrawati ingkang sedya Drusinuwun amit ingkang kula pun Bambang Praba Kesuma ingkang sowan juwun amit. Menika wonten salah satunggaling tamu wonten Carita Kakang Nalendra kasinggihan dawuh dalem kula atur panjenengan ingkang masmurya nuwun kasinggihan dawuh dalem tambah gandeng nuwun kasinggihan pahargyana ananing jaya iku yo tambah gandeng kasinggihan dawuh dalem sinuwun.
saking kahyangan kaendran kula ingkang peparat Bambang Prabakusuma ingkang sowan wonten ing Praja Ngamarta mriki sinuwun Bambang Prabakusuma lungguh kang kepenak ya Bambang Prabakusuma kasinggihan dawuh dalem sinuwun ana ing kalbuning sun ana salah sawijining bocah nom-noman kang sowan ana ing Praja Ngamarta kene iki sapa bocah bagus dadi matur ana ngarsaning Prabu Kuntaya mijil saka ngendi yen ora salah aku mangkrungu kananing kang paring asma Bambang Prabakusuma gage matur ana ngarsaning Prabu Kunto Prabakusuma nuwun kasinggihan dawuh dalem sederengipun kula ngaturaken sugeng pangabekti kunjuk wonten ing andhaping padha sinuwun Yoyo tak trimo naliwat puja pangestuku tampan nama Prabakusuma inggih kasinggihan dawuh dalem bilih kados mekaten kula cadhong asta kali jenceng akerik mendadosaken jimat anggen kula gesang wonten ing Gumlaring jagat raya sinuwun Prabu sliramu iki wijil saka ngendi wigatimu nganti tumuju ana ing negara Ngamarta kene inggih kula menika wijil saking Kahyuwangan Kaendran putranipun Ibu Endrawati putra wayah saking panjenenganipun Bathara Endra sinuwun putrane Endrawati nuwun kasinggihan wigatimu apa bocah bagus wigatimu apa gage matur ana ngarsaning sun ya bocah bagus nuwun kasinggihan kula menika tebih saking Kahyuwangan Kaendran ngantos mandhap wonten ing negari Ngamarta boten sisih inggih menika kula badhe madosi Sudarma kula kagum yang nggih tiyang sepuh kula jaler ingkang ngukir jiwa klawan raga kula ngantos kula gesang wonten ing Gumlaring jagat raya sinuwun goleki wong tuamu inggih sapa wong tuamu bocah bagus inggih menika boten sisip aturi Kanjeng Ibu Betari Endrawati bilih Sudarma kula kakung lenggah wonten ing kasatriyan Madukara nggih wonten ing negari Ngamarta peparep Raden Janaka nggih
Sang Arjuna sinuwun Prabu. Oh, anake Janaka. Nuwun kasinggihan dawuh dalem. Sinuwun Janaka. Kula kasinggihan dawuh dalem. Koko Prabu. Apa bener iki anakmu? Inggih menika putra kula. Sejajal dangun ya. Janaka kini maju ana ngarsanipun Kakang. Nuwun sewu sinuwun Koko Prabu ingkang rayipun Janaka gak apa kene. Janaka maju ngarsanipun Kakang. Dhisik bocah bagus anak andung kita kang dak tresnani sliramu iki saka mijil saka ngendi anak bagus anak ganteng inggih tinepangaken kula menika Bambang Prabakusuma mijil saking kahyangan Kaendran putranipun Ibu Betari Endrawati menapa panjenengan Sudarma kula kagum ingkang paring asma Raden Janaka. Kapara nyata aku Janaka. Ning iki dina gak gampang dadi anake Janaka. Kanjeng Rama aja nimbali Kanjeng Rama yen durung iso apa sing dadi kekarepane Janaka. Janaka duwe kasinggihan dawuh dalem beran. Apa bener iki anakmu? Inggih menika putra kula patutan dening Endrawati saking kahyangan Kaendran. Tong apa di Bratasena tibake anake Janaka. Iya iki keponakanmu dasar kok bagus. Kapara nyata mirip dong. Iya mirip ning gak kelakuane lak ngono ah. Kapara nyata dong. Terus karepe si Adi Janaka kaya apa, Dik? Bambang Prabakusuma kasinggihan dawuh dalem Kanjeng Rama. Iki dina yen kepingin diakoni nglawan Arjuna. Iki dina ana ing negara Ngamarta, iki ana kliliping negara Ngamarta. Wong Ngamarta padha susah golek sandang lawan pangan, kelangan rejeki ning wong negara Ngamarta. Lajeng panyuwunanipun panjenengan kados ta pundi Kanjeng Rama? Iki dina dole ana kananing Mustakarna kang ilang saka negara Ngamarta kene. Yen iso boyong balik kananing Mustakarna kang ilang, Arjuna bakal ngakoni Bambang Prabakusuma dadi anake Janaka. Kanjeng Rama pilih panyuwunan panjenengan kados makaten kula nyuwun pamit nyuwun nambahi pangestu. Kula padosane wonten pundi dununge Mustakarna ingkang ijab senantiasa.
Kakang Nalendra. Pak. Salonmu lho. Nganti negakno anakmu Bambang Prabakesumo. Kula wau sampun matur Kakang Nalendra bilih boten gampil dados putrane Janaka nggih Arjuna. Mila wonten kliliping negari Ngamarta wonten njeriting para kawula kelangan sandang kelawan pangan kelewang kelangan kanani dalane rejeki wonten ing praja Ngamarta mriki. Kakang Nalendra, oh iya yen kaya mangkono ning sing tak jaluk ya Janaka donasian dawuh dalem. Kakang Nalendra, aja negakno anakmu Prabakesumo ijen terus para pejuang tengah iki dina anakmu rong perkara Gatotkaca Sumawana Antarja kudu jantung sak tindak lakune. Niku khusus panja. Bambang Prabakesumo ya Bratasena karya slamedeng yen kaya mangkudu anak durung perkara Gatotkaca Antarja iki dina tak timbalane supaya jagung yo ngobyongi Bambang Prabakesumo. Kakang Nalendra yangi wonten dawuh boten wonten malih kang kula aturaken kula badhe minggah wonten ing sanggar Pamuja Brata nuwun wonten ngarsane Gusti kang agarya jagat ugi nyuwun wonten pundi dununge Mustakarna ingkang oncat saking Praja Ngamarta yayi suwali kula dherekaken. Oh iya rampung anggenira imbal wacana anggendurasa Sang Prabu Kuntadewa Sumawana Sri Nalendra Bathara Kresna ingkang jengkar Singgasana Prabon tilai wadyabala kados dening hangrancah medal Jawi.
enjing bidal gomoro gomoro ing prawadya bawa ngapung pangreng sapucak mungkin soroting surya mega lan gunung soroting surya mega lan gunung